binangkane wong pilang sari wong kalure gedik mimi imah bosin rendang dut kerti calatuk danan serang agot sirek gedik kostima penduyung mama mimi diri saya gedik aja long lamu Ari beli ngomong tertekan batin. Ari ngomong bokat disangka rewet. Kader kepon sifatnya bujang. Mang saya sih ikut campur di urusannya majikan. sambat tining mamaku mimiku sumber kulon minangkane sigor mati mama lambang sumber wetan mamaku sumber wetan kang ditembang Lamun kepon ora ikut campur arep sapa sing nulungi arep karo sapa kandhahane pikiran membungkanan paribasanya senenge majikan ya senenge ning bujang blenake ning majikan kepon sing dadi bujang gak melu blen mama erehan pinang resik cinang serang mamedan we gedik eman lan sayang aja maning sing dadi awak contohnya majikan lagi duwe masalah lagi duwe pikiran sing ruwet melas ndelengaken sing dadi dipikiri masalah anak papai teger sing tewangan nok cinta aopai bos proyek putri dalam dewe nok April bos bengkel gede yang priwe begah anak arpan anak lanang arep anak wadon arep bocah nakal arep bocah badek sing ngarane anak ajine katresnan sempalane ngawak jare kuncine rumah tangga sambat ting mamaku mimiku sumber kulon minangkane sing hormati mama kaji Sukardi ini aja oote kerdi sareng bapak tuane aktar kapin kapai mama Yono ibu Yani calon majikan mama erehan minangkane singananing cinta kapan sabu wirenge gede ini aja oot mama kaji Sukardi bos MSP Yanti mama Julius calon majikan eman sayang jare wangsalan anak caraka data sawala anak sing gawe cilaka wong tua melu kegawa-gawa keciwit kulit kegawa daging priwe bega yang masalah anak ya masalah wong tua masalah wong tua ya masalah anak
Suara. Suara apa kon? Ya hitung-hitung dadar nasibnya kita be. Cang. Bokat be uripe kita seneng jare wong tua bengen. Ya iya. Sugih. Melarat. Sugih. Melarat. Su Sukalin. Sukalin. Anu pancene mah tekek ku ngecek. Bangor tek. Waya sugi marian. Iya. Tingeling ku nasib. Masa kita melarat baik. Awas datang maning be. Ya cak bet aku hitung bokat be tibang ning sugi ora. Iya. Keturut. Kok. Cak. Kok. Enaknya ngitungnya diwalik. Diwalik cang, diwalik. Sing melarat di. Ya iya. Asrok muni. Melarat. So. Susu cap bendera. Ninggange nibane kedung melarat be temen sih. Patokannya mah beli menusa, beli satoan. Iya. Melarat bae Tuh, kita. aduh. Yang ngeceknya ki beli usuis tekek bae ngecek nih kita. Cek komo maning manusia ya bi. Komo mah. Kok. Cak ganti sing sugidik. Gimana? Masa tekek sepisan muni nih. Iya. Serok muni mana? Suguan. Suguan degong. Weh, ngenten ya Pak. Ngenteni tekek. Lah kata kaya tekelek. Sira mah kono ngitunge wong males kono kaya konon mah kono. Cih ngitunge wong males pri wong ngitungi semene. Maksudnya mah wong sing blik yang molah kono ngitungi petekek bu. Kita kejar dek mah lagi nuruti omongannya wong tua bengen. Priwen sih. Bokat anak suara tekek. Iya. Hitunganna kanggo tengara urip kuno. Tetengere. Iya tetenger. Iya. Bokat timbang ning sugi, bokat be ya artinya ke dunia perputar. Iya. Aja melarat baik kita ya. Konon. Bokat misalnya tekek timbang muni ning sugi, bokat kita na kagawa sugi. Meninggangan yang milik jatuh. Ninggang sing arane milik kan langkah sekolahan nih. Ya iya. Iya. Bung bene milik gari dikane beli kerja beli mola beli usaha mah tekane sing endi ladange. Bener monone Lah. Masih mending gak kapan dika pengen duit mene parane. Mene parane ngendi? Ji, Reang lagi gelar duit ning waktu kian. Kodor tukang kecrek gelar duit Saja sembarangan tukang kecrek kening kene. nah sira sugi duit basira Elsa beli kelabakan Cari siapa? Uno tinggal Ngaco. kita mah krungu bekelingan be omongan Rabi Nira. Lah ngapa Rabi Reang Mangkat patang panggung jakari 16.000. sembarangan banget rumah terongo. Iya sing arane manusia mah watak beli bisa hilang Lah. kecuali watuk. Apa ribatuk? Ya ari watuk mah bisa mari nang. Ana obate. Ana obate kecuali sira watek. Belikin mas serius. Reang lagi gelar dunia. Iya. Siapa-siapa sing bisa jawab tak upai 200.000 kontan. Sira durung bayaran kadar nembe mangkat. Beli temenan Reang mah. Sira nuli rezeki sing endi sih? Oli dipaiku sing bos muda. Bos muda. Iya kok. Bon. Bon. Orang biasanya anak transfer orang kan pengen mah. Wis durung sing Kang Tarmidi durung mancing kok. Durung bokat pengen kayak percaya kita. Sing Mamai Putri Nopal mah wis udut Surya. Wis. Oh paling sira makan sing Kang Panca. Beli Kang Panca durung. Durung. Beli biasanya pengen masing teh Yasmin pengen. Durung Teh Yasmin durung upai. Iya transfer semene direngges semene. Iya aduh kita ya beli sirap ya nu memang kita makin. Apan tak rewangi nembangnya kah? Iya. Nembang pusing. Endas pusing. Iya. Baka pusing Iya. dalam pupune wong. Apa keraine? Bocah labas. Iya. Apa bisa jawab
tak upai duit 200.000. Gampang badekane. Oh, sira ngejak badeka. Ya iya. Bakal bisa kita jawab. Jawabnya bener, Iya. tak upai duit 200.000 ke kontan. Duh, iya tebek sira. Yakin demi Allah. Ya mana ning ngumah be sira. Badekan aja dungsang-dungsang alas tebu-tebu kita. Tapi bisa jawab beli. Bisa sira gar badekan. Awas ke. Ki bibite badekan kita Sing sih. bener go. Mbok tua pengen kita ayo je anu je pon je apa je pudet puret. Apa betet puret? Apa madet ning pengeret. Oh. Cabang Aja peken. je apa je tulentasi je. Apa tuh lentase ko? Waktu ning kalen dintasi. Abot goblok. Iya. Terus saya maning orang apa je pon je anu pindang bolor. je. Apa ripitang bolor ko? Sapine kan ning kandang kebone ngalor. Sira ke madiangon. Belikin mah gampang badekane. Iya, serah. Ke sing jawabannya makanan. Heeh. Pon Non. weru wiwitan gedang Bocah nakon kita. bisa ne subur nempelin dengan di. Ngai-ngai ya bocah. Ya ning lemah orang nah. Ning lemah. Iya. Pon Non. wiwitan kates weru Ya wis weruh. bisa nen subur nempelin dengan di. Ning lemah kabeh gak bakal nempel ning lemah sing aranane tanduran. Ya. Ya kabeh gak urip, subur, terus anak pupuke ya Awas. lebih mantep. Kian badekane. Beli geser tak kita. Pon Non. ari lemah nempelin dengan di. Lemah. Iya. Maksudnya lemah nempel ning ngendi? Contoh-contoh. Iya. Pon wiwitan gedang bisa ne subur nempel dengan di. Lemah. Pon Ibadah kada ki anak pirang perkara kini. anak telu. Oh, ping telu. Ya. Nah, dijelasakan. Awas. Siji. Pon Non. wiwitan gedang bisa ne dadi nempel dengan di. Lemah. Wiwitan kates bisa ne dadi nempel dengan di. Lemah kabeh gak lemah. Nah, ari lemah nempelin dengan di. Nempel ning ngendi? Lemah. Serok. Lemah nempel ning ngendi? Ya ning bumi. Ya salah. Bumi ku lemah kuno. Hah? Salah. Bu gedang subur nempel lemah. Nah, Kates bisane uwoh nempel ning ngendi ya ning lemah. ning lemah. Nah, ari lemah nempel dengan di. Ning dalan, Salah. ning kebonan. Salah. Ya lemah sih nempel ning lemah ora ya. Lemah. Masa lemah nempel lemah? Lemah ning sawah. Salah. Ayo. Dedan. Ayo. Ya kan lemah kan ning sawah nempel. Ning galem. Salah. Ya. Ayo, bakal bisa kebadak 200.000. Dedan wis tono mah beli jelas ngono. Iya. Ayo. Iya, gampang memancing. Nempel ning ini lah, nendas kedung suka apa sih? Wis ya, sang Beli bisa jawab. beli. Ya goblok berarti si Rama. Lah lu usah goblok ronggo. Padahal mah gampang. Ya sirane maning. Ya bener kabeh gegedang nempel lemah. Iya. Kates nempel lemah aja maning lor pelem terus kedong dong suket apa kan nempel ning lemah. Tapi baru beli lemah nempel dengan di. Sang. Bisa beli kudu dewek kok. Ayo 200.000 ki. Ana sing gemuyu. Ayo. Dura ora bisa digeguyu. Bokat perus cek paruan bari bongkuan. Apa jaga guyu bae apa parongan ki 200 ki satusan. Lah, Gemuyu. beli Sang beli. pada beli weruk. Iya ki sing ngomong sing deleng nak kedeng beli Awas pada. ke dihitung sampai ping telu ki. 1, 2, 3. Kalah wis. Wis. Sang pengen baru. Iya sang. Gedang apa Iya. tuh baru kau? Apa yo? Dengan di. Salah.
kita sikila kelemah langka. Kula kelemah. Salah. Langka. Pengen weruh jawabane. Bocah cilik kaya pinter, sikile bersih. Gedang bisa dadi nempel ning lemah. Iya, Kates bisa dadi nempel ning lemah. iya. Ari lemah nempel ning sendale sira. Weh, baru wis dibadak Kalau mau kebadakan mah kudu jawab sendal konon. Jasirane manik bener mas satu sanor hari berumah. Kudu jawab sikil. Yo kita sikila kelemah-lemah. Serong delengan sendale sira. Bek yang. Langka. Nun Kue wis ora kebadak. ora Ana siji maning ki. apa kono? Lamun kebadak tak tambahi 200 maning. Waduh, sira bahagia ki. Lemah beli kebadak. Jare pinter badekan. Ayo ku masih nama anu kono dudu badakan konon. Apa? Licik konon. Cik primen. Lepen lemah nempel ning sendal. Ayari sira mengguring uyu. Lemah biak nempel beli. Ya kena ngapa campur tembelek? Beli lemah bae sendal mana tembelek ana dodol. Kita beli. Apa? Bokatan bisa tak pay 200 maning berarti 400 karo kan ka. Sirane duwe badakan. Ya duwe. Apa? Kok kita masih aja sing angel-angel. Weruh kita ke badakan sirama weruh. Apa-apa. Metune lon-lonan manjinge santer sirama paling ngomong konon. Kan Ya umbel-umbel iku. duduk. Sembarangan. Duduk. Yen Mas mau kapeknya kan seputar tumbuh-tumbuhan. Iya. Maka kita mas seputar hewan, Oh, binatang. satuan. Iya. Cak ayo paham kita mah masalah binatang mah. Ya iya sirakan bapaknya binatang. Iya. Rokok kena kipon. Iya sing mau gak krungu. Ana satuan telu. Manuk, Ih. ketek, karo kura-kura. Manek wit kelapa, sing oli gedang sapa? Ayo. Manuk, Manuk, ketek, karo kura-kura. ketek, kura-kura, Manek wit kelapa, manak wit kelapa. sing oli gedang sapa? Ya Siapa? ketek. Salah. Salah. Ayo Srok, aja wis kebadak ngomong. Iya. Apa yo? Ayo, Srok. Kita anu mau kelak kami kebadak. Oh, iya. Ayo ke manuk, Ketek, ketek, kura-kura. kura-kura, Manek wit kelapa. manak witan kelapa. Ayo sing oli gedang siapa? Siapa? Apa sih? Kepon. Kepon. Ya maksudnya kita di padang karo ketek. Satane kita telo kene telo. Manuk, rukaru. Kura-kura. Kura-kura. Karo ketek. Oh. Manuk, ketek, kura-kura. Oh, manak wiwitan kelapa. Oh, sing oli gedang siapa? Ya ketek beli. Salah. Salah. Ada masalah ngotot. Idi ngotot. Idi raine ngotot. Dia wis salah ngotot. Ide. Wong salah aja ngotot. Oh, ya kabeh gak bener sing oli gedang ku ketek. Salah. Ah, salah sirane Ora ka. salah. Weru beli ning gambar obat lamuk. Wero. Gambarnya apa? Gambarnya ketek. Nah, ngecek apa? Gesek gedang. Nah, wiwitan gedang ya? Anak. Nah, ya berarti ketek. Tapi badakannya kita mah jawabannya dudukuan. Sing gawe badakan Ayo, siapa? ayo. Iya. Sing gawe badakan siapa? Dewek bisa beli. Eh. Kok dik ribut bae wong nontone. Iya. Wis salah ngotot. Kok bakal wis dibadak weh. Manuk. Iya. Ketek. Kura-kura. Oh, sing oli gedang. Sapa? Manek wit kelapa sing oli gedang sapa? Ya ketek. Salah. Ketek karo manuk mlayune gelis endi? Ketek karo manuk. Iya. Gelis manuk. Ya wis ku salah berarti. Berarti kakangnya ketek. Sira. Sik bangun masa kakang ketek kita mah. Kita mah duduk kakangnya. Apa? Bibite tampiling sirah. Amin. Bocah amin. Tak jare sirah siapa? Sing oli gedang. Beli mancing akal ki kok bebas. Sing oli gedang yalah kasing oli. Priwe sih sirah ki nanya ngejak badekan. Ah, sira rokok kena beli pertanyaannya nok. Iya krungu. Manuk, Iya. ketek, kura-kura. Iya. Manek wit kelapa. Iya. Sing oli gedang sapa? Ya berarti ketek. Salah. Hari sirah lah kasih ngoli. Lah kasing oli wong manek kelapa oleh gedang. Ngaco sira mah.
Ayo terus. Dewe kok ora becus. Oh, iya. Ora bisa. Lamunane mah bisa mah satusan ora. Pun mah bisane nyalai bae. Siji mana ki? Siji mana ki sing paling gampang kita make. Si mah kuno micik kuno. Ayam apa sing paling cilik? Ayam apa? Ayam apa? Ayam kate. Masih kurang cilik. Kurang cilik. Ayam pitik, ayam pitik. Masih ana sing lebih cilik. Ayam kecentet. Salah. Lah ka ayam kelowur ku setan. Sing cilik bae beli gede-gede kah? Salah. Ayo kok gampang kok. Ayo ayam apa? Toli dem aku. Ayo sing bisa yo ayam apa? Nyalai kita kono. Ayo. Ayam mati. Salah yo ayam mati masih gede gak pirang-pirang. Iya. Ayam apa? Ayam ayam cemani. Salah ayam semua mah gede-gede. Cilik ayam katek ora cemani mah. Raini enggak terus. Ayam apa kita ya. Ayam goreng. Salah. Ayam geprek. Salah. Geprek. Iya geprek. Salah. Bubur siram Mau belum ora mandi. jatuh si kono kowe mah iku. Ayam apa ketebak beli? Oh bakal wisan bener. Ayam-ayaman sing ayam-ayaman. Ayam apa? Salah. Wis, Sang beli sang bae kambare suka ngalie mana? sang Sa. ayam sing paling cilik iku ayam suwir. Gampang bae wong mah ya. Padahal mah sering memangan ayam suwir kok. Lo kan ada sing kontong penting. Dudu ayam. Baru ada ayam suwir. Iya, beli ngerti ayam suwir. Padahal mah menusa karo ayam larang ayam ya. Bisa larang ayam. Jelos, larang ayam dengan tindiga karo wong kok. Bisane. Masa ngerti aku mah? Lah, serok. Larang ayam. Larang uwong. Aduh, si Rama beli ngerti. Bisane. Baka ayam mah baka ayam ya. Iya. Endase bae sekilo. Iya. Ka 35. Iya. 40. Lamun wong ndase payu beli. Ya beli. Nah, Gila. ku lamun sikil ayam ceker. Sekilo 20.000. Yo. Lamun cak ceker pira. Ya beli paju. Nah, lamun dog ayam. Dog ayam. Sekilo pira sekian. Sekian 35. Nah, lamun dogi. Sik. Dog riang mapura-pura nasi ngelap. Ya berarti kan larang ayam. Cerongok. Wis yang wetenge sesak sirah. Sirane arep punang ambeien apa? Nang masalah kuan sembarangan sira ngece nih kita. Ngece priben. Disangka kita beli di badeka. Ayo no ketok kena. Awas ki lamun beli ke badek meluan pasti ki. Pasti kena. Iya. Iki rombongan Jamia ki. Iya, sirane aja jawab dikit cak aya. Ayo serok. Nih, Pira dingin. kasih senyuman. Ayo cerang. Oke. Durung oleh duit. Ayo serok. Badekane pada karo sira kah? Telu. 3 pertanyaan. Tapi jawabannya 1. lamun bisa kebadek. Iya. Bagian beli imbalane sira tak budane klambine. Ayo. Duh, diudane. Anune memangsa kebadekan. Soalnya ibadekan mulia doh kita. Wis bagian. Oke. Kode ke. Ki. Beli arep liwat rumah. Sasa bae ana wong liwatku. Ora. Bukan kita iki je. Iya, Meme Julius bukan kita. Wis dudu Julius dudu Meme. Iya. Awas 3 macam. Oke. Ya, tapi jawabannya pada kabeh teluku. Ngiras Ya. pada dari siji. Ya, ki Siap. contoh ya, contoh. Sok. Contoh ki. Ya. Anu pek misalnya kita dikit ya, pek sir arep menti arepan meng sumber. Iya. Kok. Sama. Lah. Mene. Sindir sini Iku si gede. Mene dorong. Sirama musuhan dengan
Ya harus dibantuin. Udah Facebook. Kai. Jodoh. Baru kita kasih ngawi tawa. Ayo tadi beli. Dade. Serok. Awas misalnya pek yang harap mendi harap sumber. Sumber. Ya. Pek yang tas mendi harap tas Sumber. sumber. Nah ngapa dibuang? Maksudnya jawabannya sumber dibuang. Oh iya. Oke? Oke. Contoh. Tapi apa ketebak sira tak mudani. Iya tetap ya. Ya izin kita. Bagian. Ayo. Awas. Hati-hati ki. Oke, tenang. Bakal beli kebadak sih rasing tak mudani. Sema jaluk dongane sema supaya mujur mulus. Semana irawis setruk. Sik tapak raine sira. Pek yang. Nun sayang. Ya. Panggilan mesra. Ya iya dong. Arab mendinan. Arab mengbekasi. Aduh siramu. Ya endah dijak mimi Putri Nopal. Iya. Pek yang. Nun Sira entah sing endi. entah sing Bekasi. Iya. Pas berarti ya Bekasi baik. Ya iya. Nah kin jawaban terakhir. Sing pada. Iya. Pek yang. Nun. Kenapa dibuang? Ya Bekasi. Apa priben? Kadoan siram. Kaduan pribene. Balo ulang. Ayo serok. Siaran ulang. Ya. Oh ya. Ngomong baik kok dong. Kebadak dewek beli. Aja kemuyu. Iku gak gujuk gua. Masa kita sing gemuyu. Ya serok. Dewek bisa beli. Pek yang. Nun telepong. Orang kita telepon. Tasing endi. Tasing Bekasi. Nang pek yang. Nun. Arpan mendi. Arep mengbekasi. Kenapa dibuang? Ya wis Bekasi. Bekasi. Ayo. Bakal kalah dia kena. Sing kalah. Pai duit. Ora. Akan debek duitnya. Dupai jabur. Beli. Lai. Macam mana pula kau lai? Naik ke panggung. Dang. Ayo janji ada utang. Dironcot busanane dang. Ayo. Dumudane. Weh, bocah peralatan. Tolong anak ca. Dimudane ca. Ayo dimudane. Copote. Copotana soale ca. Copote soale. Copotana. Ayo diantre. Ayo diantre ca. Weh. Orang aku soal kantor. Weh. Ayo diantre. Ayo diantre. Weh. Orang aku soal kantor. Ayo diantre ca. Enda ca. Ayo Sirana. Oli-oli kayak jin tomang. Ya Allah. Kelambine siapa koplok? Kelambine buta. Bangun bocah ya. Ini raya. Sira. Kini kisah streaming beli. Ya streaming langsung. Iya tak. Sing bose pro. Kini. Penontonnya ke 3.400. Ya udah bengen. Kini mah mundut telung. Ko. Kayak kan bantal orang usah ke bantal maning ya. Ya Allah nyiksa kita ya cah. Angelan kene wis. Dang, kin ki buta ta sumo. Iya ini kan. Aya. Buta apa watuk?
Pada balik kasih gemuyu bae kok. Dang, yang kita ya. Si bener gak streamingnya patenan dikit. Oh, lagi akar rame-rame he. Lah lo mantap bahaya sih dah. Sirane bahaya nang apa? Ning omahku sih dah. Apa Ning sih? omahku sing delang streaming ku anakan sih dah. Dah. Amper pantes ya. Iya. Aku kedok. Masa iya buta pop mie? Yang iki lambi buta pada gatel, Pak. Ya sirane maning bandrengan 6 bulan dibalik-balik. Si bener gak hapusin gak streaming kita? Wong lagi ditonton seluruh negara. Ya masalahnya mapek anaknya kitanya kinonton. Apa masalah karena anak Oh iya? lamun kitanya balik, bapak edan. Ya karuan mangkat masih lah kita ku. Ya pokoknya sira jarek ah. Iya. Bakal ketebak dicopot di kelambine. Iya, Ya salah. bukan. Iya, mangkat masih lah sing rumah sepatu kacamata gitu. Siraku. Itu kakeknya jadi wong edan. Wis ngapek. Lu kelambine kita nih menti ya. Bu dibakar paling enggak. Ya, luru duit sampai kayak kenen. Nah, sira pengen oleh duit. Ya. Mando bari melet. Bro, nah tuan rumah payan majikan. Muka kayak topeng ketek. Iki priwek lambikinnya Kau dalan-dalanku. Ayo mau gawa termos. Gawa termos sirapon. Ya bang rasa sabah. Bubitan kini padahal memajikan. Iya. Lagi kan dolan mang desana kita. Majikan ki. Ibu bidanku. Ibu bidan ki. Iya toh. Jadi kepon aja lagi metau. Kita menang bahwa ya. Sirane aku. Mana jadi periksa. Iya. Kita ku diperiksa. Kita aja cara ibu bidannya kita aja gawa UCG. UCG. WSG. Ya wong matengah. WSG. Diperiksa dengan ibu bidan surat. Iya. Borong kukunya aku majikan kiki. Pribet. Ibu bidan kayak Melayu. Bisa nih Melayu. Bisa nih Melayu ku di komputer aja wetenge wakepun anu bibi kepon aja anak trampolin. Wuduk. Udah kayak pasar malam boy. Wis ya bok aja guyon bae. Ya. Bokat majikan kita sih. Ya sira sih. Iya majikan kita lagi rungsing sih Rane. Nang apa sih? Nah, iya kelambinnya kita dang mende. Oh. Lambi cawas kok. Oh majikan kita ndelang kayak mengkenen sira priwen kita. Sira. Alasannya apa majikan kita? Barang majikan kita masih ada bakal kumbang iku. Pribadi. Ya mau gede ora ya rewel. Oh dosa konon. Kabaran majikan kita ya rewel dosa dongklak judes alak kumpul kabeh majikan kita. Lamun kita sing dadi sirane metak pites beb pon. Ya emang saya bujang mites majikan. Ya kune. Ku bakal ngomong. Oh, aja kayak dengan beledogan rente kan. Semono iya kayak beledogan rente kan semono awak gedene gak bisa dengut sih. Ini. Lamun ning tarling pengene Mas sampaikan ah. Anu Juniah. Oh, almarhum Mimi Juni. Iya pokoknya nyewut lambene mulu. Ide. Kayak kelingan menyawa. Itu majikan ki. Kayak konon. Iya. Kok. Ya. Oke. Sing majikan ini. Majikan tua konon. Bapaknya bidan. Ada ibu bidan sih. Ko, ibu bidane bu bidan. Tingeling sing esuk kita. Pelas bu, anak yatim piano kono. Piato. Iya, ibu bidan ya Ari Lunga Bareng mirip kayak kita. Bu, Kasih Allah. anu bokat anu sekalian suntik mati bu. Sek. Aja banget ya. Kita masih diutang akeh. Ya pada. Ini sandiwaran. Pada. Kira mau beli naur-naur tekan ngalik. Balik. Beli apaan sih? Siapa kun aku? Bidan pada. Bidan. Iya. Anu tukang rawat bong metang. Beli. Tukang rawat bong lara. Orang. Hari kun siapa? Bidan hewan. Cik. Dokter hewan. Iya. Iya bidan. Dokter hewan. Dokter hewan. Iya, mung khusus nyuntik ya. Nyuntik aja. Nyamuk-nyamuk. Sira. Cak lampine menti. Iku nama majikan. Saya temenang. Kuan. Majikan sing
Lambene mulurku. Bribin. Dah lampi ngendi. Iki terus. Nak terus. Lampi men. Sing Taiwan. Oh, awas terus jaluk Ya, tebusan. majikan da utek kita lagi awan tupai duit enet. Kuno. Iya. Ente koplok. Ya, karo teku diwacana net beli. Net Iya. raini. Kita mau sih enggak gawa duitku ditukarakan ning tukang serabi beli payung. Ya beli payung kan saja negara sirane maning. Bribin. Payung Lambine cang. payung anak kenteng bae oleh Men. Apa? Lambi. Ih, tebus coy. Tebus coy. Tebus. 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 Yang kok. Terus, tolong terus. Majikan lagi sewa. Sadurungan ditebus aja dinak narus. Iya. Husya. Ole. Sia. Joget-joget ponggawak topeng kedek. Lah, kita nulis konon-konon. Sira mau ngomong orang jelas. Orang jelas ngomong. Kita jelang sandangan beli. Iya. Jelang sandangan. Jogetnya topeng kedek. Ponggawane semono, radene sepira. Ya ira aku laden lambruk. Pangor. Ya, oleh. Kalau bedaan majikane duwe pucang kaya konon ku ya. Wis bengi. Ya wis. Wis bengi esuk iki ku ngali atur. Dengan di Afrika. Ini Israel. Iya ndar dibom bocahku. Ayo dintokaken. Oh, Bintok kena. apaan ditok kena duite? Bukan. Ya takoni beli. Pangan. Iku malang kerik karo beli ku pada baik. Kelingan apa sih? Kayak apa? Kayak gerabakan. Baur nih majikanku. Wis aja. Bagus. Ongkop sira. Ting celekit sira. Yo barang orang dibasu-basu. Pasang mah buta ora lok dibasuh. Pon, boy. tapi kekurangan anak lambikun masih ji. Iya. Beli bisa melet kerombekan. Ini karo. Tebus ya, tebus. Iya. Tebus saket wong telu. Cek, terus. Bak bocakin ki menang bae. Iya nih. Lah kalah ya kita. Bongkane siapa kanan ya? Ya sorenya katanya piknik. Iya. Kosun Raini ra kowe. Dianggo sing bener klambine. Janggo lambi mayit aku. Sek. Ngisin-ngisinaken. Yo. Makaya kayak kenen temen kita ya. Sampai awak bugil. Iya. Apa? Gigire kita. Ya gigire kita karo majikan kula mun digawe lemari kada dipapat. Ya beli anu nama. Ku sira magigire bolong. Ya udah kita nih sundel bolong. Dianggo celanane sing bener. Janggo Iya. celanane aku. Bokat disewet. Ari beli edan norok kono. Telepon. Sira la ilah lo. Ora kerasa. Sikile si jinendi. De. Anak. Delengan gerayangan sebelah kiweku. Sira ku mau ku soalan kenapa tadi order. Ana buntut deh. Hari kita ke siapa kini? Ya tak kesira ku koplok. Kini. Pengen lungane kencat kencot. Kayak kelingan banci lampu merah. Tu cari. Iya, kayak kelingan banci kayak.
Bang, Ayo arep nyuri. pesen gado-gado. Oh iya. Jangan dipakai telur. Sing bener. Ya, nasib urip kita ya. Ya, anjir. Tekor bikin anjir. Sing awit mau tek delengaken seneng temen. Menang ora pon ludone. Alah. Ayo kalah. Seneng. Toliraiku mangar-mangar baik. Mangar-mangar dah kita nerai obong-obongan Batak. Mangar-mangar. Rai semene glowing. Toliraiku panas baik. Panas dah kita marahinnya campur gas. Ngalok-ngaloki majikan sing kaya gerabakan. Ngalok-ngaloki majikan sing digawe lemari papat. Beli rasa dheweke makaya tabung 3 kilo. Utuh. Tabung 3 kilo mah khusus sing warnane hijau kah untuk masyarakat Kismin. Sing Kismine bloli. Sing kayane make. Sebel suwe-suwe. Sebel dong bangunnya apa? Toli dik-dik baik. Ya date saban ketek mambu. Sek nganggo kaos anu klambi buta. Dianjingaken. Toli wong kenene geger kita nyupang buta. Iya. Ya wonge pada karo buta. Nang apa kono bal-balku? Euy, gak mau sih kan sebel. Euy. Wis tenang. Wis tenang. Ya dah kita mati. Arwah tenang. Wis ketemu ambekane. Ketemu dadak lurui dah mau. Baka wis tenang. Iya. Ambekane wis ketemu. Wis dipae obat penenang ning Ibu Bidan. Arep takon. Takon dalan. Takon dina. Kayak kita nih arep hajatan baik. Yang jatan masih tanggal. Bulan rolas. Balik durung anti kesuma. Durung. Ana bejane blising bebaturan. Nangka. Ya padahal mah kita kau takon-takon. Ning anuku ning nopalku. Sibuk aja kita di telepon ning mbokku. Mboknya Putri Nopal kan. Sibuk jembu aja beli ngurusi anti apa nih? Anti air. Anti kesuma. Iya anti kesuma aja. Takon ning Kang Pancok beli kenal tuh kono. Sampai kita ngobel mana? Sing bos gabak siapa kan? Bos Datuk. Datuek, iya Datuek. Pacar Jaya kan. Terus ning Sagitarius Sagitarius Mama Julius calon tuan rumah. Iya ya beli kelingan. Segala sing terjadi tentune akibat apa sing wis dumadi ning kahuripan. Iya. Kadang-kadang lebah kian. Iya, beberes baik rumah tangga beli bener-bener. Lamun to wis nilik ya memang kesalahan ana ning emboke. Gilang kencana kudu priwen bibi. Ah ya sampean sing dadi mbokku. Kita celanane bolong iki. Nang mau sih kana. Ya sampean sing dadi mboke kudu tanggung jawab. Ku anak manak sampean. Ku mana mene gayong oli ngandungnya sampean weruh ning ayam. Nah, ayam ke ayam
Anaknya pira? Pirang-pirang. Anak 10, anak 15. Nos delengen ayam karo anak padahal mah bapane embu sapa bae kan. Tapi eman ayam kimbok karo anak beli ado-ado. Sampean anak siji-siji ne ilang beli teka-teka, beli ngulati, beli priwen, hari ayam ayam maghrib diulati. Hari anak beli balik-balik beli diulat-ulati. Anani sing dadi sebab kelawan jalaran. Iya. Pisane sing dadi keturunan Gilang Kencana ninggalaken tempat panggonan karena kejujurane isun buka takbir sing wis kepongkur sing wis kependem kelawan kelumutan sing wis dadi sumpah kelawan janji bahwasane ora bakal bedar ning keturunan karena piweling saking sing dadi guru laki Iwal Raka Bagus Warida. Tapi ning kenyataan Iya. ora kuat nyawang sing dadi anak tawan-tawan tangis karena selenting bawane angin Kulipat. kolepat bawane kilat akeheng bebaturan pada cinarita bahwasane anti kesuma iki dudu mutlak keturunane kaya dene Kakang Bagus Warida. Dudu anak. Apa sampean kelalen? Iya. Peristiwa senelika kaya dene isun Gilang Kencana masih jumeneng manggon ananing bumi wali Cirebon masih kedaud jodoh kelawan sesembahan sing ananing Cirebon Raka Mas Panembahan Adi Kesuma ananging kelawan anane mahamala sing terjadi ning bumi wali Cirebon sehingga sing dadi pangarep-arep Iwal Kakang Bagus Warida sehingga apa sing dadi penjalukan Kakang Bagus Warida Iya. iki dituruti kelawan sing dadi sesandingan isun senalika sing dijaluk dudu harta kelawan benda Terus yang dijaluk ananging Gilang Kencana sing dadi urup-urup setelah mahamala sing terjadi ananing Cirebon iki berakhir kula diboyong ananing sambeng bibi. oh sampean. Yare kula masih bate bujang. Utol arepan ikut campur ning masalah majikan kan beli pantes. Udah dikit mah satu-satu neng jalan ki sampean ki sampean ki maksudnya priwen. Karena kula ki bedar Iya. bahwasane anti kesuma iki memang keturunane pemimpin ananing Cirebon sehingga anti kesuma ninggalakan umah pengen ketemu kelawan sing dadi wong tua kang senyata. Ah ya iya ningan bocah makelangan wong tua. Tapi priwen tanggung jawab kula Iya. bibi lamun tok Kakang Bagus Warida teka ananing tempat panggonan takon anti kesuma setelah apa sing mangko bakal tak ceritakan kelawan Kakang Bagus Warida apakah nerima Kakang Bagus Warida bibi Sing penting sampean terang-terangan. Ku dijabar jer ceritane mangkanan mangkene wong lanang mah seneng bakal wong wadon terang-teranganku. Sing beli seneng iku sing lika-liku. mangkonon Iya. ya tentune arep melu dalaneng Gusti. Nah, Senajan apa sing bakal terjadi yongan bocah wis ning usiane tentune tuntutan batin ora bisa dipungkiri wis wayahe ngawruhi apa sing sebenere dumadi sadar sampeanku. tinggal Iya. nunggu ning Kakang Bagus Warida Iya. lamun toh teka ananing tempat panggonan sambang Iya. mengko sampeyan sing melu ngrewangi ngomong bahwasane keturunan Gilang Kencana ninggalaken tempat panggonan ya memang karena atas dasar pengen ketemu kelawan Rama kang ngayuyukan. Nah, ya iya, ya kula gaya melu nyakseni konon ka. Mangkono Iya. sekian bebek digawe tenang dingining dalam pemikirane Iya. supaya aja berlarut ning kesedihan isun Gilang Kencana Diademaken. dia demakan
Karena apa? Lamun toh keadaan panas, lamun toh ora ketemu dening pemikiran, ketemune kelawan Kakang Bagus Warida, tentu bakal memanas ning sing dadi keadaan Bibi. Jangan memperkeruh di suasana keluarga. Mengkonon. Ya wis sekian mah. Priwen jare sampean karena sing tek anglukan kulaki pemikiran. Jare wong ka putek slet lemek Pusing seiring. pusing seiring. Nah, baka putek ndeleng popune wong mendak, baka pusing. Ya itulah yang terjadi. Oke, untuk menghormati ibu panitia, Panitia apa? ibu tuan rumah, bapak tuan rumah, spesial buat ibu bidan yang cantik. Oh, terus majikan tua yang datang dari negara Taiwan yang membawa ente. Sampean harap dadi MC ku ana Depok apa? Ya bengen aku kelingan bengen. Sekaligus tamu undangan sing ora balik lagi awan dan sekaligus kanggo masyarakat apa kana? Sumberwetan, Kecamatan Sumberwetan, Kabupaten Krojara ini dah Majalengka. Kita lo kelalen dah. Nggih. Iya. Pangapura Bapak ya. Nggih, dihormati. Nggih, iya. Nggih. Kanggo calon tuan rumah nanti besok yang akan berkunjung di Desa Sumber Blok Kulon. Ulun Iya. ta wetan. Iya. Jalukannya kita ki sandiwara ngira sewulan aja balik-balik sing sumber kamberan kita nang ngekos. Iya, amber kita nang ngontrak ning kene beli. Ayo dihormati. Siapakah dia? Anu diceluk kah arane? Iya arep nembang. Ah, Arep nembang. Bu. Baka arep nembang, coba sampean bisa beli nyempalakan bau kanan kiri. Oh, Jauh iya. lempang. Jalukannya anu kah? Kin. Non. Apa? Bandeng mencelat sih. Kun mah arep bandeng, arepan iwak mujair, ku bandengnya ku selangka mencelat ku. Iya, sejene sing enak. Iya, ngormati. Iya. Siapa kana? Iya majikan. Kukin ki ana lagu anyar kini. Lagune ana sing kesamber gledek, ana sing mateni mertua. Loh, mertua melarat dipateni. Mateni Jadi mertua. bandeng mencelat. Ana beli. Ana beli je sing mencelat. Barang bandengnya ku sekilo Iya. lagi piras ya. Iya kau dikit bae ang ya sukiki be ampere. Kasete. Nah, bisikan Namun cinta. bisikan cinta Pasti ada kecuali bisikan setan. ya. Koiko, bisikan cinta. be ya wis ya. Iya. Hari pokat kita harap penjaluk lagu kuan. Mone mak kita kiberak harap penjaluk lagu mung siji ka judule ka. Kuan pokat kita mah. Kanggo mamai Adenopale dihormati. Iya. Sedulur saking Sumber Kang Panca wong ireng. Iya, wong ireng. Dihormati khusus maninge kanggo keluarga besar Tuan Hajat. Iya. Paperehan. Paperehan. Ya. Ayo bari jalan nang. Ya. Kanggo sing lagi live shot ya. Mama Ahtar. Ayah Habibi. Mama Ahtar. Sing paling moral dewe. Mama Kau Ahtar. yang maning Ayah Habibi. Mama Ayah Ahtar. Habibi. Asik. Ayah Habibi. Sing Sumat. Kanggo Ayah Habibi sing paling iman. Sing Engkau paling Merijal sing sayang. Sumatera. Ayah Engkau Merijal Habibi. sing Sumatera. Engkau Ayah Merijal sing Habibi. Sumatera. Engkau Merijal sing Hey. Sumatera. Asik. Engkau Merijal sing Sumatera. Bos Bundang. Nok April, nok April, nok April, nok April. Majikan. Mungkin wis Majikan. terlanjur. Majikan sing paling moral. Majikan sing duwe Taiwan. Senajan bukti nok asli. Paling eman. Bulan Kanggo ngerasa majikan sing hancur paling nok moral. asli. Majikan. Umpama cinta nok asli bisa dicegah nok asli. Perasaan orang beda Mama Ahtar. nok asli. Mama Ahtar, Mama Ahtar, Mama Mami Ahtar, Mama Amora. Ahtar. Mami Sing paling Amora. ayu dewe. Mami Amora. Mama Ahtar, Mami sing paling Amora. cantik dewe. Mami Amora.
Amora, Mami Amora, Mami Amora, Mami Amora, Mami Amora, Mami Amora. Oh ya Mami Luna. Papa Tengger, Bos Taiwan, Papa Tengger, Bos Taiwan, Papa Tengger, Papa Tengger, Bos Taiwan, Bos Taiwan, Papa Tengger, Bos Tengger. Kakang kula Bos MS. pengen kesel paling bagus dewek. Mama Bos Reja MS. senang Sing paling jen belak-belak. ora dikawin. Bos MS. Mama Reja Bos bos putra MS. tunggal Sing sifat paling hebat. Bos wadon. MS. Mama Bos MS. Reja Sing paling bagus. Bos MS. Bos Mama MS. Reja Bos MS. bos putra tunggal Yeay. disambung Mama Akhtar. Mama Akhtar. Papa Tengger, Bos Taiwan, Papa Tengger, Bos Taiwan, Bos Taiwan, Bos Majikan sing Taiwan. paling gora. Nokwina. Bos Taiwan. Bos Lamun Taiwan. cinta Majikan. bisa Bos diukur. Taiwan. Nokwina, Nokwina. Mimine Naura. Amang Mimine Maura. ganggu Sing paling ayu lagi dewe. batu. Mimine Maura. Nokwina, Mimine Maura. Nokwina, Nokwina, Nokwina. Sifatnya bombong. Mimine Maura. Nokwina. Mimine Maura. Mimine Maura. Kembang nangis lan kembang Mama Rena. Sing awak muda. Mama Papai Mama Rena. Tengger Mama Rena. sayang Mama Papai Rena. Tengger Mama Rena. Papai Tengger Papai Tengger Papai Tengger Mama Elena. Duduk Sama Luna. ngerebut cinta Kalem baju gede Mama Luna. Papai Tengger Mama Luna. senajan Mama Luna terus. Mama Luna. Papai Danu Mama eman Luna. Papai Danu Sing paling eman dewe. bisikan cinta Papai Danu nempel Mama di Rena. Mama dada Akhtar. sing Mama gawe Akhtar. Mama ulah Akhtar. ora Mama Akhtar. Mama Akhtar. bernaya. Mama Ibu Akhtar. Muci, Mama Akhtar. Mama Akhtar. Muci, Mama Akhtar. Mama Muci kan, Mama Muci, Mama Mama Muci, Akhtar. Mama Akhtar. Mama Muci, Mama Mama Akhtar. Muci, Ibu bidan Mama harus nembang Muci, dewe. Mama Muci, Mama Muci, Mama Oh, Muci, suaranya matur lagi kesuwun. serak. Mama Muci. Sejene sih. Anu, teh ikut ibu bidan kita tawani. Oh, nangkep sandiwara larang-larang sih, pengen nembang dewe. Tuh, kok gampang ya masih akeh ning Guria, Bu. Ya wis tenang, tenang kok. Iya, akeh bintang tamu anak Dede April anak. Oke. Iya. Iya. Waktunya dibagi-bagi, Iya. suaranya dibagi-bagi. Iya, suaranya wis serak. Tapi setelah menang lawas, Iya. apa sih sing dadi guru laki ki memang anak masalah? Apa sih memang anak kendala? Iya. Bawa rasa pikiran ki blenak bae. Oh, ya ya perasaan mah beli beda pira maksudnya mah karo pikiran Astagfirullahaladzim. bakal pikirannya lagi ruwet ya perasaannya blenak. Beli kaya perantine Dina. Mangga sampai salah tingkah. Punten Gusti ah. Bi. Dan Iya. melakan toya. Nggih, kulane bade gawe toya. Sedurunge isun ngandika panjang lebar. Ayo mingser mingser mingser. Melayu sore padang esuk kaya katon. Mama Danu kaya katon besa liwate. Masa liwate. Laksa duga sewu ing bendo paribasan. Asar pati nyuwun gesang rakamas.
Bok menawa anak kesawonan sing banget gawe nyinggung dening manahe panjenengan. Kula ngaturaken uga nyuwun jembar ing pangapura sing dadi kesilapaning garwa. Ya diri pribadi Gilang Kencana ampura nggih ya Kakang. Rayi garwane si Kakang Gilang Kencana Timbalan bagia ing palangarsa menghadap marang suamimu Sun kang jejuluk Bagus Warida. Singaran garwa iku sigarane nyawa, belahan jiwa. Perasaane wong lanang kelawan perasaane wong wadon menyatu, diikat kelawan tali perkawinan. Singaran perkawinan iku laksana sepasang gunting kang senantiasa bersatu dan takkan terpisahkan, sering bergerak ke arah perlawanan anamung selalu siap kanggo menghadapi segala tantangan. Suka lan duka kita bebarengan, enake wong lanang ya enake wong wadon, blenake wong lanang ya blenake wong wadon. Sesampune ngaturaken matur kesuwun Bos MS minangkane tiyang disareng Mama Kaji Sukardi Gedik Mimi Aja Oon kami rengaken nampak sabung ireng Mama Erehan singanan cinana Mama Yono Ibu Yeni calon majikan. Tulung-tulung mamang pangandang. Tentune segala apa sing dadi beban pemikiran perasaan senalika blenak ya bareng blenak, senalika bunga ya bareng senang. Katone kula ki ngrasa bangga uga bahagia senajan tan ora kesengajaan cecodon antara kula Gilang Kencana kelawan sampeyan Kakang Bagus Warida. Tapi seiring berjalaning waktu timbul perasaan katresnan karena sampeyan selalu gawe nyaman ning sing dadi sesandingan. Ngucapaken matur kesuwun Kakang. Rayi Ki kula anamung ning waktu sajiki isun anyawang roman wajahmu iki beda kaya ora seprantine. Anyawang urate angadu adat alise ngajerut turut meseme esmune kencep kaya ana sesuatu beban kang mengganggu marang alam pikiran. Aluhung terang-terangan apa sing terjadi marang awakmu Rai. Mama Erehan minangkane singananing cenah ngaturaken matur kesuwun sareng Mama Edanu ngaturaken matur kesuwun Bapak tuane aktar kapin gapai keding Mama Kaji Sukardi Gedik sareng Mimi Aja Ote Gedik Bos MS Gedik minangkane Yanti Aja Lali Baes Lawase sareng Mas Darmade Gedik Mamah Julius Gedik calon majikan ok cintane Gedik Aopai Bos proyek Putri Dalam DBM.
perihal sing dadi perasaan Gilang Kencana kakang. Loh, kenapa netesaken baju mata? Sedurunge ampura bok dianggap lancang. Uga ora nepati kelawan apa sing dadi sumpah senalika. Kaita dek lawan keturunan anti kesuma kakang. Keturunan anti kesuma. Apa sih terjadi marang putraku anti kesuma? Anti kesuma ical kakang. Ilang? Anti kesuma ninggalaken tempat panggonan. Lunga saking panggon. Loh, apa alasannya? Apa sih terjadi? Apakah waktu Andika sing ora-ora marang putraku anti kesuma? Karena kejujuran Gilang Kencana kakang. Buka takbir sing wis ditutupi rapat. Bahwasane saestune anti kesuma duduk keturunane sampeyan kakang Bagus Warida. Ampura kakang. Bundane melodine kedik minangkane sing duwe hongkong sareng mimi elang mamae Aino sing duwe gudang gulangan mamae Faisal bos londong mama Muci papai Aji ngajalok lamun. Rayi, apakah awakmu kelalen kelawan janji-janji bahwa rahasia iki ditutup rapet-rapet aja sampai bocor keweruan marang putraku anti kesuma. Senajana Raden anti kesuma iki duduk darah daging isun karena isun berharap isun kepengen duweni anak, duweni keturunan. Karena jelas kelawan nyata anti kesuma ngrungu kabar uga negesaken beli percaya kelawan ucapan Gilang Kencana bahwasane akeh bebaturan ngomong bahwasane anti kesuma memang duduk keturunane sampeyan. Lantas kula bedar kula cinarita kakang bahwasane memang saestune kakang panembahan adi ing kesuma iki sing dadi rahma kang ayu yuga kakang. Ampura ampura Rasa tungkep bumi kelawan langit kehilangan keturunan. Mama iringan seten minangkane sing duwe cinang sareng mama edan we kedik kang mirengaken Mas Jarmate kedik kang nyakseni mama Kaji Soekardi mini aja ngoote kedik bapak tuane aktar gapin gapai kedik aja ngok ngelamun. Singawit sejroning kandungan isu menyayang sampai babareng jabang bayi isun senajana duduk anak asli tak anggap lahir batin tegedekaken kongkon belajar sekolah ngaji ya. Rahasia iki tertutup aja sampai ke ruang sebab isun banget mengharapkan duweni keturunan buktilan kenyataan awakmu sampai seiki masih hamil sing ora kedua kali. Isun berharap awakku supaya dua anak maning sing asil hubungan kelawan isun. Tapi kenyataannya awakku laka tanda-tanda bunting atau hamil. Gapos mengkenan priwen. Isun kehilangan seorang anak. banget gawe kecewa Gilang Kencana kelawan sampeyan. Tapi priwen kakang, pok wis dadi pepesten garis takdir.
kula kelawan sampeyan cari kesampean Arab nerima ning segala apa sing dadi kekurangan gilang kencana sebaliknya berharap kelawan ananeng keturunan kang sejati mulaning waktu kian kakang sumrah pasrah kelawan sampeyan bok menawa sampeyan memang wis orang anggap kelawan sing dadi sesandingan atas dasar kesalahan gilang kencana kula pasrah kakang. Rasa kecewa batin Isun kayak diiris-iris kelawan sembilu. Isun kayak orang siap menerima kenyataan itu. Amarga semono rayi gilang kencana bok menawis takdir. Isun sengaja ning waktu kinar ninggalakan awakmu untuk sementara. Isun arep luru adem-adem. Arep lu nglakoni nyepi atawa tetapa. Paribasane takaran tahun takaran windu yen durung ana pitunjuk saking Gusti Kang Maha Kuasa Isun bakal balik. Sing tek tuju marang Isun ora ana ilah kejaba alas. Oh alas sing ana ning alas tengkir. Awakmu bakal tinggal marang Isun. Apa sekejam pun sampean bakal ninggalakan kula kakang. Ya, awakmu kang hati-hati ya ning panggonan. Tak tinggal kari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah Gusti Kang Kuasa. Bok beli semono kanyut larane sampeyan kakang. Sehingga sampeyan ngucap windon takrane ning taun gantine ning segala apa sing dumadi bakal tafakur muja semedi jaluk salah sawijining petunjuk kelawan sing dadi lan sing duweni kahuripan ya mulaning waktu kian kakang segala keputusane sampeyan bakal tak incangi bakal tak sabari sampai sampean ketemu dening jawaban uripe sampean kakang Bagus Warida becik ngati-hati sampean kakang